Lintang ati. Wes urung. Lintang sing ana ning bengi gawe kangen ati sing tansah nandang kasmaran iki indah esumu gawe bunga ing atiku mung sliramu pepujaning atiku ning awan katon esumu ing saben wengiku woyo ngerasa ing sumilire angin dalu sliramu dong kang mes sing dadi memani kalbu mung sliramu sing ana ning atiku aku tresno sliramu ning angin tak diteke rasa kangen marang sliramu nadyan batin pengen ketemu amung bisa nyawang ketemu terus naiki amung tak simpen ning jero ati lintang sing ana ing bengi gawe kangen ati sing tansah nandang kasmaran iki indah esumu gawe memati mung sliramu pepujaning atiku aku tresno sliramu ning angin tak diteke rasa kangen marang sliramu nadyan batin pengen ketemu amung bisa nyawang ketemu terus naiki mung tak simpen ning jero ati apete betul kangen jero cocokku gede rasa terus naiki mung tak simpen jero atiku Lintang ati. Sak lagu menes tarik mas, iya, limong. Ya. Kayak ki aku mau ngerti, dukuin jiko anu buka jok mau ki. Ayo Mbak Yanti medun ki Mbak Yanti. Sing diarep-arep iki. Mbak Yanti medun, dukuin mau buka jok mau. Limong Mbak, limong. Kalau sapi siji. Tenan lho ki Pak. Asik yo. Tenan lho. Ayo medun yo.
celenge wis mlebu celeng. Tenan ora iki Mas Iwan Medun ra. Pak Dukun joget. Joget. Disaweri no. Joget ro Mbak Yanti joget Pak Dukun. Aku mau ki wis pesen ro Kang Masmu. Piye? Bojomu tak silih jak midun. Men rada gayeng. Omong ke Bu. Mumpung rung kambon. Nggih. Kasuwun. Yo Liwung. Kasuwun udun Liwung nggih. Nggih. Songgo. Monggo Kang Mas sekalian Monggo, kemawon nggih. injih. Karo Buduko wae. Nggih. Semakai kalih hati sekali ayo saya lu. Iya yo. Iya yo. Bo ya. Kosike iki Mas. Nggih. Anggom sih, iki Buduko gringgingan. Ayo joget tok dibayar e. Ora apa? Bojomu teko ora apa? Aku wis lembu. Turi putih hati kangen hati keponakan. Turi putih hati kangen hati keponakan. Serani penyembang gak lupa kembangnya apa. Mbak Ira sekedap mandek niki anu piye mboten sekedap kok Mas ajeng-ajeng kula tuweni riyen gambare asli ora oh gambare bagus gambar sapi kuwi no kula nek rumiyin jin leres Mas Timbul Mas kasuwun tindak mriki Mas Sinten? Panjenengan Cukup karo Buduko wae. Oh Mbak Mas Timbul Mas tindak mriki Mas Untuk pangan sithik ya dipangan sithik Mas. Heeh. Iya dilanjut semangga, iya. Yes. Kembang randu, aku milih kembang randu. Kembang randu, aku milih kembang randu. Kembang randu mekar sore, aku rindu karo kowe. Kok kira kembang Lah kok mandek? Kok angger aku muni dindeke ya. Murik iki. Heeh, iya. Awas kowe engko ora tak nai. Maka ki engko jatahe 2000 lho Mas niki lho. Iya. Lumpuke ya Mas. Dilumpukke. Muga-muga aku bali lali. Sabtu pendito ratu amreng sliramu kok ing sisengku mugi Gusti asik
Piye. Aku jane yo kesel banget lho ki Mas. Tak ketindak mriki sih ki. Ning gandeng weruh duit ya mari kesel ya. Kok Jane iki ngene iki mbok tekan kok jam 6 ora apa-apa kok Ora, Mas. ora. Liwong terus ora apa-apa. Heeh, ning sayang kok milih dono ya. Mas, lah iki ra ono sing nyerak iki kepiye iki Mas? Lah piye? Nek ra ono sing nyerak ngene iki kepiye? Nek nyerak kono kene ra muni. Heeh. Ya rasa muni sithik lho Mas. Rasa muni lho. Iki liwong terus Pak Duwo. Liwong. Sekedar Mas. Oh sithik gorene Mas. Nek kur semono iki paling kur muni makding. Nek 2000 ki entuk apa? Entuk bumbu masak siji. Tak parani nggone adoh banget ya Mas. Ngendi to? Tekan Kowe iki mau. pojokan kene kok lho Bu. Nah, Santai wae karo Pak Dukuh ki tenang wae. tenang. Pak Dukuh ki juragan lho Mas. Iya. Kayak Mulane duwite gambar sama. kayak paling kur gubat butut sapi sithik ya. Alam sithik lah mulune ya Mas, ana emang mulune ya. KPK Pendowo. Pak, go gerak lho Pak. Kon marani Pak. lho. Heeh, yo. Tekan endi ki mau? Sabda pandit Iki kudune kancane lho iki. Kene mandek lho kok Pak. Asik oh. Liwong, Sampun meriah. sampun dibinakan. Sampun to Pak Dukuh. Sampun benakani Liwong. Sampun. Dilanjut semoga Niki tarik angsal mawon Mas munggah yo. to. Heeh, wis bengi. Oh. Yuk. Yo. Yo. Iya, ada bos. Iya, lok. Yo. Ya.
perempuan dari isi. Ya, untuk pengumuman semuanya, yang terakhir perempuan dari isi. Jadi masih ada 2 sehabis maghrib.